luka. Rono semanangan ya Mas isih akeh wadya balane isih akeh perjurite wis padha siaga ngampingi pengapit sinoma samun ya wis nggo gegaman piranting perang samun ya mantep pikirku saya akeh ngene iki ra saya boros saya kuat kok saya boros. Nah hitungane nek akeh rokok ya mesti pirang-pirang wadah dadi aku mane ming loro iki mergone kono ya wis akeh. Tindakno kewajiban Pandhawa rencakan kanca mangkat Olopis kuntul balik ngrencak Pandhawa ayo. Oh sandang walikat godhek wa simbar coco simbar coco wang malang wendis nyogang asir nyuwun pangapunten cocok wang malang wendis nyogang asir nyuwun pangapunten kula mboten nderek Kurawa namung ngandhek anggenipun saksana Regirawati Sengguni kula Nalendra saking Tambak Alun nami kula Surya Gupala ratus kong di Tambak Alun karo pleret cerak celak lah ndi perlu apa kok aku mlaku tok ndek ing ngajeng kula badhe sowan wontenipun Prabu Duryudana namung sampun
dipun menapa dipun tutup. Anggepmu ki nek Angger Joko Pitana iki dokter praktek ngono piye? Lah pengangkahmu apa? Kula badhe nderek nyirnaken Pandhawa, kula badhe bebela dhateng Prabu Joko Pitana. Dasarmu apa? Kula rumiyin muridipun Penemban Durna. Murite Kakang Durna diwulang apa? Ngapusi. Nek mung diwulang ngapusi aku cok kulino. Nek kadigdayan mboten dereng nate. Pengasihan ya dereng nate. Iki anak Bu Joko Pitana ora mbutuhke bun-bunan. Kurawa wis nyukupi awit ngene. Arepa kowe niat bakal mbiyantu Kurawa. Nek menang Kurawa ora ketok, sing ketok kowe. Yen kowe kalah tuas malah melu ngribeti laku. Nek kowe bali wae piye mundak rondo bojomu. Wah, dereng dibojo kula. Mergane mboten payu. Rada kemajon untu kula niku. Wis ngene wae. Gandeng apa tak aturake marang Angger Joko Pitana? Mboten. Yen kedahipun Prabu Joko Pitana menika malah narimah syukur mangayu bagja dene kula badhe mbiyantu. Aku dene ratune kak ya matur nuwun. Aku malah ngetok ora, nemoni ora. Dipun bekale cobi. Kula menika tebih saking Tambak Alun. Namung badhe mbiyantu ingkang Sinun Prabu Joko Pitana semanten kok dipun tolak ngene ora kok nolak. Dikuwatirake ya nek iso ngene ya. Wis akeh ratu sing padha mbiyantu anak Prabu Joko Pitana sumbare nganti kok bisa ngrubuhke gunung ning nyatane mak plekecus mungsuh Pandhawa entek tanpa tabet. Lak dadi kula rasa bengok. Ngono kok bengok. Kula menika nalindra Binathara Dodeng Samaladeng mboten tedas tapaing palusaning Gurindo. Yen ngomong bisa. Ratu Binathara sugih sing tanpa tanding, aku percaya. Apa anggepune aku dudu ratu ngono? Aku nang Ngastina ki patih dadi gelarku ki loro. Yen nang Ngastina patih Harya Sengkuni Soman Trigantalpati. Neng ana Plasa Jenar aku iki ya ratu Prabu Harya Sengkuni Patih Sinuwun ngono. Moting pentralit. Yen pancen kowe niat mbiyantu anak Prabu ra nampa pambiyantumu, aku sing nampa. Nanging aja tok ketokake nggonmu tumandang. Sing baku aku njaluk bukti batanging Pandhawa adep nang ngarepan. Lekah kula labrake tiyang Pandhawa. Gancanging cerita Gris kang ngamungkel kawi. Anenggih ingkang lumaksana sangganing Purwadya Bala. Kang ngarsa nempuh marang kridaning para Pandhawa. Anenggih ing lenggah wonten ing pakon Randu Gumbala. Raden Harya Werkudara. Kadhep marang ing Rai Setyaki. Argyan Patih Udawa Tuwin Pematih Ngamarta Arkira Matih Nirbita Angrangu binjang menapa para Kurawa ngajengaken Senopati
Saking lamun wong Raden Arya Werkudara lenggah sinibul sangjaning para wadya kang wis samapta ing gati sayoging diri. Ketinggal angrong pasebane. Wis makempal wonten madyaning pakon kang awasta pakon Randu Gumbala. Ing kono pakon kang dumunung wonten ing Kurusetra kena sinebut dadya pangareping Purmadya. Awit ing kono mapan wonten ing pakon sab setunggal. Sab kalih glagah tinulu, sab tiga randu watangan. Pramila senajan turinten dalu Purmadya bolo tansah tugur. Swantening turangga kang kumarincing swantening dipanggo kang hangempret saking kono wis kapireng ing rinten pantaraning dalu krana mapaning pakon wonten madyaning wana datan nama kalamunta ing dalu wanci dalu tartemtu midhanget swaning singa hangemprong kang mangsa wangke kembul kuwanda yen wanci siang ing kono tansah handulu dandang ing rebut wanda saiki lamun wis dadi sawanganing para senapati kang dene panguwasa ing pakon Raden Werkudara kadhiraken marang Raden Setyaki kan Patih Udawatun Patih Ngamarta Rekna Patih Nirbita
Sawenya menika glaring Kuradi Raden Werkudara mongko kekalih giya nimbali marang wisaringing krayi Raden Istyakitun Ngroko Patih Udawa. Ande Bima kena siyaka kedeng Bima ing letira karwa sangsi Ndura Prabu Bima kena siyaka kedeng Bima nyaura punagi Sudebya sawara-wara aning jroning prangila nebak jaja ngokopludira yen anyapta pindha kuntur Kang Mas Werkudara minjang menapa gelar ngaprang lajeng dipun sumedyaken njagi sawanci Kurawa ngajengaken Senopati malih Kang Mas Cumadung ingkang rayi Setyaki Kang Abdipati Udawa Cumadung dawuh Raden wadya bala sampun samapta ing gati sawiging diri saksamunipun Kang Raka ngawangga gugur pun madaning payudan sepen mboten wonten pawarta bilih wonten ajenging senopati saking Senopati Ngastina Raden menapa prayogi kula panjenengan lan wadyabala ngrumiyini wonten Kurusetra lumuruk nyirnaken para Kurawa Raden Cumadung dawuh kengabdi kepatihan Raden. Wah Setyaki ngoten dawuh
lan Kakang Dawa. Ih, wonten dawuh. Aja banjur duwe watak sesongaran. Perang Bratayuda ki perang kang mawa tatanan. Lan kudu diatur luwih dhisik nganti Kakang Dawa ing arep matur yen to prayogane pun disiki nglurup ana Kurusetra disiki gawe perkara kuwi dudu wataking para Pandhawa. Bisa kelakon aku malah nemu deduka song salijine kakangku. Ana wewaler saben-saben dijarwakake. Aja nganti para kadang Pandhawa disiki gawe perkara. Yen panjen Kurawa ngajokke Senopati, Pandhawa methuke, nanging aja nganti Pandhawa disiki macak Senopati nglurup luwih dhisik. Dados boten kenging lajeng sak pikajengipun piyambak ora kena sak karepe dhewe. Kula stani yen gandeng kok sepi nggo rame-rame ndisiki gawe perkara. Kula mboten lega ngidak-idak Kurawa. Kabeh mawa tatanan yen pancen wis ana salah sijining senopati sing diajokake tumraping Kurawa. Aja padha melu-melu. Cukup pun Kakang bakal manjing pawidan Mas Tyaki. Ingin rayi kangge menapa Kang Mas, kula badhe ngetingalaken labet kula dhateng para Pandhawa. Sena kumrekutam yuring mari kumelping tirta semunduling wentus ngengetono risang hampurna oh kucapo eca nggih parang paring ngendika marang para kadang Raden Werkudara saru praptaning Panakawan ngaturaken yen to pakuwon Randu Bala kinepung Wadyabala. Kang Mas Panakawan weting klithih urung goro-goro dipun timbali Kang Mas. Kok anteng Gong? Kok meneh. Oh, cangkeme lara. Nggih, kula paring matur wisanipun Ndara Werkudara Sengkupat nyuwun ngapunten saderengipun kula ngaturaken sungguh pangabekti. Yo. Dereng panjenipun goro-goro kula sampun medal. Menika model cara Kyai Suwargi mboten sange gara-gara Bratayuda nggo gara-gara. Agek kutut manggung bedil ndase modar. Saya ngagem limbukan mboten pancinipun menika perang ageng dados sibuk ngoten lho. Ya. Sibuk menika sibuki sapa Gong? Simbok kepiye? Sibuki ora simbok. Lho aku nek nyeloke mbokku sibuk ngono e. Sibuk kuwi wah jan agek repot ngono. Wah ya ora repot-repotan kok. Arep ana apa? Nun, kowe arep apa? Piye, Gong? Apa-apa arep ngono? Ngomong. Apa-apa arep kaya apa kok kowe iki? Nggih, kepareng matursanipun Raden Ndara Werkudara. Iya. Sewulan nyuwun pangapunten. Iya. Ih, kepareng kula badhe ngaturaken sugeng riyadi langkung rumiyin. Menika tasih wedal sawal. Yo. Aku aturna kok. Ya. Kula ngaturaken innal faizin wal faizin. Yo, ya padha-padha. Kowe ngaturke apa, Gong? Aku aturna innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku ora bal bikalah kowe wong seripahe ngawur wae. Nggih, kepareng matur. Bola bali porang pareng matur ke momong kuwi.
Menika wau kula saweg nembe badhe sowan sanipun Ndara Janaka, nderek Ndara Janaka kok caket kalian pakuwon mriki menika Randru Gumbala. Oh. Ah, kok semerep Wadyabala. Kathah. Oke. Nggih. Saweg sami Gladi Pancakara. Iki Wadyabala jeneng. Kepiye? Wadyabala panjenengan? Ya, wangke padha giat latihan perang ini wau. Lajeng sasampunipun latihan perang para Wadyabala wonten ingkang sakit dados kowe iki yo intine. Kowe iki jane ngomong ki surat ngalih kono. Wah. Ora ces ngono nek omong wis beda karo aku kowe iki watake iki. Netumu kuwi lho marai. Netu apa ora? Woi! Malah bengok. Sembah pangabekta kula. Yo. Keparenga kula matur. Yo ke matur. Mbok bilih wonten lepat atur kula panjenengan kula casi pangapunten. Kualik sing bener kepripun? Nek ana luputku aku njaluk pangapura. Tiba padha-padha ora dadi apa Werkudara. Ora temlo gundulmu. Temlo gundulmu amblek bun-bunamu, Gong. Nek benere kuwi rak kowe sing njaluk ngapura. Nek kuwi sik akeh. Oh ya wis. Kowe kan njaluk kok iya kowe. Njaluk jukuk dhewe nang dhuwur lemari galo. Ana ngapura kok nang dhuwur lemari kowe iki jan nggih matur. Nggih wonten kalepatan kula nggih ngaturaken agenging pangabsama ingkang ageng manghewu-hewu. Yo. Leres ingkang dados atur Petruk. Menika wau kula ningali anggenipun sami gladi peperangan sip. Yo. Ha, sak sampunipun menika kok ana wong dodol barang ya ana latihan perang. Ah, jajan kula wau. Yur. Sing bayar Petruk lunga ming ditipi kisa kalih debok kei lancur ditinggal mriku darani jago kalih sing di warung. Namung ngaten menika atur kula, matur nuwun. Iki ki arep omong apa? Nggih, salajengipun. Heeh. Pripun nggih? Saene, wah, mumet e. Mumet piye? Sesuk tak sasi ngarep niku nyicil e. Kagungan arta ora. Ngalih kono ora. Padha wae. Malah golek utangan nggo nyicil bang. Bosipun ngaten nggih, anggenipun sami Gladi Pancakara jebul pakuwon Randru Gumbala pun kepung Wadyabala. Yen nitik dhateng kendiranipun terang menika Wadyabala ngestina Setyaki matane siniku. Kasar ora mari-mari. Dawuh radine kok saking matane. Dikon kok tanpa nganggo pamit semperat mangkat. Ning ya nek dirasake ya perang kok alus-alus. Upamane Setyaki ana prajurit netramu ora ngawasake. Mangkat tak ayo aku. Sing bener yang ngene iki mau greget saut. Saya iki matane semperat jen seneng tenan kula. Ora salu ngulung sik. Mengko ling ngadep jlamprong mengko. Nggih. Melu aku sik. Oke, jan. Pun ampun kuwatir mangke. Kendel-kendel terwandiriin. Ya. Mangke bab bayaran tanggung jawab panjenengan aja kuwatir.
ditutke Setyaki prajurit sapa sing ngadhepake para wadyabala Randukumbala. Kula dereke, Den. Kang ngru sesumbar mawa lindu bumi gonceng kumaludha guntur getuk kumepsang calane di kanca mandeg mbok tulung nek ngarep mandeg iki mburi melu mandeg trembelane nyogok bokongku. Nyekel tumbak ki aja celalangan nek kira-kira nyekel tumbak ki ngadeg siji ngadeg kabeh. Tur diatur sing prayoga dadi ora ngenangi kancane dhewe sing nggo pedhang jejer nggo pedhang. Sing nggawa keris jejer sing nggo keris, sing nggo panah jejer nggo panah. Sing nggo bindi jejer sing nggo bindi, sing nggo godo jejer nggo godo. Sing nggo tumbak jejer nggo tumbak. Kuwi sapa kuwi? Nggo tumbak kok jejer nggo keris. Nyogoki kancane. Karo meneh mripate ra weruh piye nunjang-nunjang ngarep mandeg ki mburi melu mandeg. Aja cenanangan. Kowe rasa golek perkara antem matamu sisan. Waduh prajurit tandhan kemaki. Demeh komandan demeh nang kene iki kowe iki dadi tetunggul ngono piye nek cara desane kowe iki keamanan gleleng ngono piye demeh keamanan yo gleleng kowe ha kowe iki mbiyen-biyene aja kowe sing dadi pilih dadi keamanan iki jane nggonamu iki rusuk mergane rajaning maling iki kowe ngono rak mah ngrasani aku ngelek-elek meneh muga-muga nek nggonku tak kei telek jago kowe. Sapa lagi? Sing nang ngarepane sapa iki? Nek ora kleru kuwi kadange sing Ratu Ndrawati kae lho. Sing jenenge Kresna. Oh, kuwi adine kuwi. Jenenge Kresni. Kresni ndasmu. Jenenge adine Kresna kok yo Kresni. Kuwi iki Kresil, ngerti? Kresil ki cilik ngawur wae. Kae iki Raden Arya Ceki ku lho, wah jan. Ceki-ceki gundulmu. Kuwi iki Raden Setyaki, Satya Garbaruci, satriya ora satya. Nek ora ngandel takonono. Wis Caki kowe? Iya dasar nyoto kowe prajurit saka endi? Ngestina. Mulane padha pating celemong gunemamu. Ndi, Werkudara? Jare sing nguasani takwet Randukumbala jenenge Werkudara. Kon metu Werkudara. Tak rencake sing dadi pengarep aku kowe kena mlebu ana pakuwon Randukumbala iso nyawang Kang Mas Werkudara aja cerak aja nyenggol lagi bisa nyawang kowe tak kira ora kelakon mergo ana Setyaki kowe iso nyawang Kang Mas Werkudara yen bisa nyipati gumlindingi sirah Setyaki papo parat Ki Saki aku sak rombongan iki akeh lho. Gamanku werna-werna. Kowe wani karo wong semene iki? Kerubutan legane atiku.
Wil nantang perkara piye, Cok? Cancut Taliwondo Lubis kuntul waris sakit rencak. Ayo. Iki lincah tenan to. Jemparing semono diindaki. Wah, ngereng yo bocah ora. Pintere kegila-gila. Aja nganti Bagong Weruh. Nganti ono perlu. Yung. Kowe iki pancen celeng kok, Gong. Aku kene ngendani panah sibuke kono ngatar. Tak kira nek menciriki panah boluyuh. Iso adoh banget tak pejet. Iso adoh banget ya Tru. Mbuh ora. Kan kowe ngindani nganti mendak-mendak bol ompole Bagong ora. Wah, apik tenan, apik tenan. Coba luyuh kuwi nek kena srengenge ya mencorot ya. Mencorot. Wong edan ora. Nang kene iki ora kena kasar. Ya men nang omah-omahku dhewe arep ngopo kowe? Kene iki mbiyen klair aku arep ngopo kowe? Iya ning nek jenenge uyuh ki ora kasar terus wong kabeh do duwe kok. Perkara sing dipejet ki mbotake sapa sing dipejet ora dong aku anek tek-tekku dhewe ora urusane wong-wong. Wong dhewe kok ayo. Ning mbok yo tulung diregani. Aku ki endo ngendani uyuh kira ya meling-meling ya. Meling-meling. Ampuh tenane. Ampuh tenan. Oh kok mau ki ngendani panah to? Heeh. Kok iso, Tru? Iso wae. Lek ndok piye? Nek ana panas kon dhuwur mumbul. Ana panas kok ngisor mendak wis. Nek kira-kira panas sak dodon degek mesti ora bakal kena. Panas kok ngisor mendak. Panas kon dhuwur mumbul. Panas sedengan degek. Langsung opnam. Nanti Gong, I see you. Kowe muga-muga sambar mledek kowe, Tru. Ngapusi aku kowe. Salah kok ngatar nang dhuwur buk. Dinyungake munggah. Panah. Ngati-ati lho. Ayo mundur. Ayo mundur. Ayo. Woi. Yung. Tanganku putung. Aduh yung. Sikilku pokak. Yang irungku hilang sak upil-upile yung. Aduh. Wetengku kesenggol godolarane ora umum. Aduh, lek nggawa balungan ilang.
prajurit ana sing nggo balungan bareng. Iya ngalayu ngeludhu dadakku krowak. Paman Sengkuni, ngopo mang mriki? Ya sik. Wah jen. Eneng ngopo meneh? Geger. Lho. Kok malah dadi kaya ngono gegudres ora karu-karuan. Nggih, Rekanopati niki mau ketemu kali Setyaki. Kula ngangkah badhe pinanggih Werkudara pun tantang. Aja kok ketemu, nyawang wae ora entuk. Bisa nyawang Werkudara nek iso ngalahke aku. Kula rencak, kula udani jemparing. Setyaki sing maju endane lipet. Brangkang mboten semerep mencolot dugi tengahing barisan. Nyaut tumbakipun rencang kula pun ubat abetaken kados mekaten kedadosanipun. Yo kuwi sing doloro kepiye kuwi? Nggih, werni-werni. Yung, nggih coba tak catetane, cacat apa mengko ana hadiah. Siki dienggo gawe ganti rugi, ilang apane onderdile ngono. Mripat kula ical setunggal Rekanopati. Waduh, lah nek kira-kira mripat genah ora patek weruh. Kuwi mengko oleh duit ming 500. Dienggo gawe ganti beling mripate. Iya, weteng kula aduh. Ngapa wetenge krowak? Wah, kuwi weteng krowak kuwi oleh 1 yuta potong pajek 200. Dadi 800. Sing nampi pajeke aku. Aduh yung. Sikilku pokak, nek ngagek pokak kuwi oleh 200, potong pajek 20.000. Wah, Sengkuni iki mata duwiten ya. Wong cacat mata kok wing tebusane 500. Sikil pokak mek 200. Ndak do kemaki perjurite. Yung. Yen kira-kira ora ana gunane guang kali urip-uripan to dipendhem. Timbangane ngrepoti nggih sediko. Aduh mati aku. Wis rasaku kan sambat ngres-resi. Entek nek modele ngoten niku, Mas. Mata siji pendem, sikil pokak pendem. Niki mangke nek kira-kira kurang le mendem sampean sing kula pendem. Wis nek aku diwer tempat kok njur ngawur wae. Andi sura-sura basa adepno Setyaki sediko. Kepapak prangguling mungsu bawatnya bentar kepapaknya mungkin ngalugong ngetono risang suranggong koro mangsa sing jeneng Setyaki ngendi aku kowe sapa putra Plasa Jenar jenengku Antisura ngendi sing dadi tetunggiling Senopati Ngamarta ing dumunung Randu Gumbala Kang Mas Werkudara kon rene bakal tak
tugel gulune. Kowe iso ngepok koncane Kang Mas Werkudara yen bisa ngalahke Setyaki. Aja tinggal payu. Aku wae karo Setyaki durung tau menang. Apa meneh kowe bocah kamukten. Bocah singidan. Bocah tancah diman, ora tau metu, ora tau srawung. Mundur. Kurawa kuwi ora ana sing kaya kowe. Kowe iki anak patih ora tau srawung, ora tau gladi perang. Aku kok maju perang. Kalah mundur. Arep bagusi anak Sengkuni. Setyaki ana paran nek arep ngetok kekuatan harupun Kakang mrene yo.
Yen apa man? Ora apa-apa. Kok teng mriku istirahat. Nun istirahat. Lega man. Engko mubuyere. Aku mau ngajokke anakku kok dadi kowe sing maju. Kula ken mundur riyin. Lah wong aku ora tau menang karo Setyaki kok kowe maju. Kuwaos kula yen kalian Kang Putra. Oh lah iya. Nyatanipun kula tanggon kali Setyaki beto godo. Godo disaut tutuke bathuk bres-bres juange diel. Godo guang gluduk. Dawah sela gundulmu kuwi apa netesi sirahku kok. Lah iki apa glo? Klotrak leng. Tak ampet aku terus niba ki mawa. Pun bola-bali nek kula niku rasa menang karo Setyaki. Anggere ora arang keranjang tatumu kuwi ora apa-apa. Wong sing dijokke ki anakku kok ya Kurawa ki senengane do meri. Njur upama sing menang ki anakku mungsuh Setyaki rak ya sing enteng Kurawane. Ning saking dene duwe watak meri kok ora leren-leren. Apa anggepene anakku sing menang karo Setyaki njur Kurawa ki asor ngono apa kepiye? Gumun tenan aku. Iki pecicilan ki ngopo? Kang Putra mundur. Sapa? Kang Putra. Anti selip. Anti selip gundulmu kowe. Wong anti sura kok anti selip. Lah tandinge sinten? Oh, tandinge Setyaki. Babake kalih kula. Wani kowe. Wani. Setyaki siji to? Lah iya. Wani kula. Hah? Wani. Syukur. Ya timbangane rasamu ya meri engko ndak kerebut kelungguhamu karo anakku. Kono adepno dhisik Setyaki. Teng pundi? Tiange. Lah kae apa? Kula remuk isine nggih? Ya, oleh. Cici trakso ya di sepelekake. Lah iya. Mamang lenggah iki. Ya. Ampun kuwatir. Omonganmu bedundak-bedunduk. Niki. Senopati kondang. Heeh. Ning nong. Nang. Ning nong kepiye? Kuku lo adep nih. Heeh. Awit. Ming Setyaki. Niku salah Gusti Allah nyun pangapura. Gare-gare nyebut. Angele ana wong ngomong. Wong sing angel iki kowe kok njaluk dikepruk. Setyaki. Ana paran. Tantanimu aku. Maju mrene. Babon. Babu. Kowe durung ngrasakake tanganku. Tibakno mrene. Tak tem. Piling. Remuk sirang. Tibakno mrene. Babu. Iki tenan ora? Maju mrene. Iya. Nyun pangestunipun paman. Kula ajeng maju. Ya. Setyaki kowe manggap manaski pikir aja tigape kalau mati dening aku tak ning. Kudune rono lho. Kok rono? Dereng adus. Oh ya adus dhisik. Karang ya arep perang aku kudu resik dhisik kok ya. Paling ora ki ya nganggo parfum. Fambo ngono dadi.
Anggepe iki apa? Jan. Aku sok sengit ya aku. Jan. Get-geti iki lho. Nanti? Ayo. Nanti? Ayo. Nanti? Maju. Oh iya. Tadi. Tadi. Apa? Tandinge sinten? Oh, Setyaki. Wani. Wani. Apa? Wani, bosok tenan. Wong sing radong iki kowe kok aku sing tok neke bosok iki lho. Terus ya? Terus ya? Apa? Ten pundi Setyakine? Oh lah nang kono. Ning wani tenan. Wani. Yakin? Boleh. Kowe iki omong apa? Lenggah ngriki. Oh iya. Bocah kok. Coba iki. Coba iki. Apa? Nyuwun pangestune nggih. Ya. Lagi. Ono paran. Bener. Kowe iki omong apa? Aku dhewe radong. Tadi lagi. Maju mrene. Papo. Kepros sikirmu. Kepiye? Waduh. Ya ngene keterangan piye? Tak keprok pecah sirahmu. Ah ora krungu nek liri-liri kok ya. Sampun lirimu. Dibakno mrene. Papo, mati telingaku. Aduh. Lah munyuk tenan katene. Aku mesti nggo bojan kok malah aku iki lho. Salah kok nyerak-nyerak. Sing dikeplak mah aku. Karo mecicil diel. Mah genjrot teng barang. Wong tuwa ora kajen. Aku ki wong disampar wae. Iya. Ajeng maju. Ya maju ae. Tak patenani Setyaki. Ya. Ya kula niki nek mboten cara ngeten iki rada wedi kalih tiyang. Ning nek pun ngeten iki ora wedi. Niki mangke nek kula perang sing bayari sampean. Iya. Engko tak bayarane aja kuwatir. Ora ngoten. Iki apa iki? Sosdor. Ya temese bodho nyepake sosdor. Ampun teng mriku mangke ndak kejeblugan. Ya. Pindah mburi. Niki mangke mlebu ten wetenge Setyaki terus ngurek. Njeblok. Waduh Setyaki merotoli. Ampun kuwatir. Malah njeblok ning nggonku. Nah ketek rono kok bali memburi. Malah njebloke sosdorku barang sih kok. Wis rasa maju ae. Ngrusakke aku. Ana-ana meneh. Wis apa kuwi? Niki Kyai Nul, ora ngono. Ha, le nggunake dipaculke mboten kudu dhisik-isik niki. Men iso lempeng, ora ngono dadi. Le ngisik-isik piye? Tong giyong ngoten. Tong giyong. Alon-alon. Ampun niki kudu ora kena kasar kok halus kok ya. Tong giyong. Perasaane niku dinggo. Tong giyong. Tong giyong. Lho kok ngadeg tenan. Nah nek ngempun ngaten iki kula nggih mateni Setyaki rangkep 10 mesti mat. Oh.
Padahal mau aku ngombe kreting ding barang lho. Ah kok ndrungkluk meneh. Napa umur niku nggih, Man? Ah ya mbuh. Arep umur kan nek kaya aku isih sehat. Tapi